Oh iya. Con trồng ốc vào rồi. Lontong. Apa ya weh? Nó. Dong còn irisan. Ndak duwe iwak. Hah? Ndak duwe iwak. Lah kok kira weh. Lek golek kono sana ke heram. Ada yang kira-kira ini kata mau ini. Nolongan. Nolong apa? Nolong apa? Nolongan. Nyolong apa? Nandi berase. Hah? Berase pe nandi. Apa? Beras. Tak sentok. Kan singitno ah. Anu. Ero utang tok. Wis iku 1000. Hah? Iki ae wis 1000 wis. Iki tok. Iya, Iki. wis. Kak. Kak, rugi. Oh. Anggere Ceplok duwike lho. Ceplok duwike. Iku kalau ngemu wayahe. 2000 mek loro iki, 2000. Loro lho. Iya. Telu. Loro. Ayo telu. Oh, deloken ora loro. Ambek iku wis. Ya telu. Loro. Iki lho. Loro. Ero ae biasa tak kei 3.000. Wis pas. Lah apa kira wong. Duwike ceblok. Hah? Apa ke? Lah kuwi lho apa iku? Apa lawe? Ndak pati ono sing ndik blonjo. Jangan rawon kan murah lho. Ndik ndi? 5.000. Ndik ndi? Oke. Yo nggih etane mburine anu kae. Balai desa. Mburine gandok kae. Sareng adoh ram. Mari sarapan. Hah? Mari sarapan. Haban apa? Haban ungkal. Loh, sarapan ungkal jare. Kowe mari. Mari ya. Oh, lo gak sarapan. Iku lho aku situ. Kok sanget bae. Lah duwe apa-apa medhit aduh. Menawa duwe sak menawa turan lawure. Aku jalan yang buke. Gak ada rene. Lah aku sing duwe ora digoleki. Duwike wingi wis dibalekno. Hah? Duwike wingi wis dibalekno. Apa? Duwike sing digawe blonjo wingi wis dibalekno. Duit? Iya. Apa? Wis dibalekno sing gawe blonjo wingi. Duwike pean. Ngene sapa? Duwike pean sing digawe blonjo lho wis dibalekno. Duwike pean Ngene sapa? sing digawe ku wis dibalekno. Wis. Wis ah, ya wis. Enggak, kok ero duit. Utang. Aja disili. Anu apa-apa ngono dibawa balik. Aja Sing beras sing sembarang gak semak sak ketoke iku kecap sing kencang digawa. singitno. Nang ndi aku iki. Ya nendi ngono mosok nang kamar. Anu. Nek kamar mlebu kamar. Jane adike rum kok gak rum iki. Iya. Adike lho jane. Kok gak rum gak jarungus iki. Nggih. Rum gak lemang wae. Sore ngono kuwi gue sego masak sak kepel karo slondeng, mbok karo peyek. Rum. Iku njaluk ngruwek ki gelem. Lah napa-apa. Ngene iki kentang niku, kentang kok kowe. Ngono kuwi ero dijoko. Kentange nak wong ngono. Aku kuwating aku. Singitno. Hah? Singitno. Tegene ndi jawaban saya. Tadi gerai. Enak tuku rawon murah. Ya kok lek 5.000 akeh lho. lek mulai sore engko njajal tak. Ambune aku ki. Ambune ngalek-ngalek. Liwat sapi kayak ngonoan. Kowe gak tau gawa sapi. Posoan ndak nggo. Hah? Larang. Gak, posoan iki ndak nggawa ono sing golek. Rong kae.
2000-an. Ngomong kowe. Iwak sapi apa 2000-an? Hah? Iwak sapi apa 2000-an? Sing mbok gawe. Iya. Nang wehan. Sing tak gawe mbok gawe lho. Oh iya, Arek kowe wis belum lho. durung. Ya, ya mbok gak enak. Gak ketok aku. Kira lunga balike. Ya wis samatan. Ora bang gede. Gede. Mbok wong iki seneng kowe. Ya wes. Wong kali pepe lah. Ndak ro aku. Eh. Pengen nem kuat. Lho arah maneh dik baleni ping 6. Ya aku nek sandinge jeruk sepi. Oh nem kok kuat. Wes. Gosip meneh wes engko meneh kesuk meneh ya. Kowe kanggo susu. Prei wong pasaran akeh sing prei. Ayo enek melek romplong. Iya kok tak tukono nih Mbak Binti. Kanggo susu kan anyep adem susu. Indomelke sik ono ah. Hah? Indomelke pentek. Apa? Susune pentek. Susu. Iya Indomelke lho sik ono apa Ibu entek? melek iku. Ono ya ana. Ono. Ya wis. Yo mending mending ayo ngonoan. Kamu kan kaya susu entah. Susu dele. Ya wes, kok neh. Apa? Budal aku. Gak dikae kerupuk, aku cilik-cilik iku. Ya tak pekno kerupuk. Apa kaya aku sih? Ora duwe kane. Ya mulai. Iya. Wes. Ini gak ada. Besok wes, tak usah bayar. Wes, budal aku. Ini susah. Wes, ndono susu Anu apa? Kesok ae. Lalian aku. Ini susu anu. Iki 1000. Kok ketok lah mlebatmu. Nom. Wes, Wes iki. anu lho kok ngono lho. Apa? Ya kesok Pitik. tak golekno meneh. Ngene lho lempit. Lah ya sing lempit ngene. Ngene. Ngene lho, apik ngene. Ngene. Lempit ngene. Iya, kesok tak golekno meneh. Kontong. Iya. Hah? Kesok tak golekno maneh. Kana lho. Tak golekno sik. Lalu iki apa? Kerupuk. Budal. Gimana nonton hari ini?